bangsa asing niku sungkan mlebet teng mriki. Terus pun ngantos kita niku bodho terus kersane mboten dibodhoni. Yang nek bodho niku gampang direkayasa. Aceh supaya wong Sumatera, ujung Sumatera ben ora ngerti jati dirine. Wong Jawa niku wiwit dereng enten taun Masehi, dereng Yesus niku dereng lahir. Nggih. Lane monggo kita kudu saestu-estu ayo belajar cerdas. Supados bangsa Nusantara niku saestu-estu disegani kalih bangsa manca. Bangsa-bangsa asing niku nek kita netepi budaya kita piyambak, bangsa asing niku sungkan mlebet teng mriki. Terus pun ngantos kita niku bodho terus kersane mboten dibodhoni. Contonipun ngeten, tiyang nek bodho niku gampang direkayasa. Mergo napa? Mboten ngerti jati dirine. Contone nika sing teng ujung Sumatera sakniki sing diarani Aceh. Jane tanah Aceh niku mboten wonten. Suku Aceh niku mboten wonten nggih. Aceh niku wiwit rumiyin nggih ujung Sumatera. Lah kok dijenengno Aceh? Nggih, niku akal pokale penjajah Pak niku. Aceh niku akale penjajah. Dados sing asli wong ujung Sumatera niku malah kehilangan jati diri, mboten ngerti. Aceh niku perkumpulan perdagangan Eropa sing damel jeneng Persatuan Dagang VOC niku kalih Londo. Aceh niku isine wong asing kabeh niku. Niku akale Cina. Aceh niku isine Arab, Cina, Eropa, India. Mane sampai tadi jenengno Aceh supaya wong Sumatera, ujung Sumatera ben ora ngerti jati dirine. Lah ujung Sumatera dikuasai perdagangan Persatuan Perdagangan wong Eropa, wong Jawa niku sampai atusan tahun. Nggih, sampai atusan tahun. Terus ujung Sumatera kekuasaane diserahno wong sing saka Arab. Lah Cinane mlebu-mlebu nok daerah-daerah, mulane pundi-pundi papan, pundi-pundi daerah mesti ana Cina. Pinter Cina niku. Urusan perdagangan niku dunia ini dikuasai Cina. Tapi nalika niku Cina nek teko dhewe kewalahan teng Nusantara, akhirnya nggawa bola. Ya nggawa Arab, nggawa Londo, nggawa India. Terus pangkalane teng ujung Sumatera nika sing sakniki dijenengaken Aceh. Nah, yang Aceh niku kok ngerti asal usule nggih mboten ngoten sine, mboten saged Aceh niku ajeng misahaken keng Nusantara. Nah ini para kadang niku nek bab kemanusiaan, bab tentang kebangsaan lah kita selaku tiang penghayat monggo kita melampah
dumateng penghayatan menika nurut keyakinanipun piyambak. Wong Jawa niku wiwit dereng enten taun Masehi, dereng Yesus niku dereng lahir. Nggih. Yesus dereng lahir berarti urung ana Kristen, urung ana Katolik. Wong Jawa wis duwe kapitayan. Wis ngerti tentang bertuhan. Buktine nyatane napa? Buktine wong Jawa niku duwe taun Jawa niku paling tuwek dhewe. Lah taun Jawa niku sing bener taun sing iyasane Eyang Empu Ubayun. Sakniki taun Masehi niki 2026. Nggih, taun Jawa sakniki wis 2937 Jawa. Lah, mengko taun Masehi mawon dereng enten wong Jawa wis di taun kok dituwekno taun Masehi lak nggih kleru to. Kok dikorupsi. Kok lagi tahun 1959 Jawa niku kabeh diarakno nang ndi? Nah iku mergo wong Jawa dibodoni, Pak. Sinten sing bodoni? Niku rekayasane Sultan Agung. Zaman Nusantara Jawa dikuasai Sultan Agung Nganyokrokusumo. Niku pun zaman Mataram Islam. Adine sing wonten sakniki niki Indonesia niku tasik wonten kerajaan Islam pinten-pinten nggih niki. Teng Sulawesi, dateng pundi? Terus yang terakhir niku Solo kali Jogja niku. Yang mboten tepat niku tasik wonten gangsal kerajaan Islam. Nah, teng Nusantara niki. Lane monggo kita kudu saestu-estu. Ayo belajar cerdas. Ayo belajar cerdas. Supaya bangsa kita niku mboten napa nggih, mboten kari, mboten terbelakang. Mergi napa? Manungsa niku teng ngarsane Gusti sami mawon. Gadah hak lan kewajiban sing padha. Dados sing oleh pinter niku mboten namung wong asing mawon. Wong Jawa, wong desa, wong kutha gadah hak sing padha. Ojo gampang diintimidasi. Ojo gampang diintimidasi. Napa intimidasi? Diwedek-wedekno, dibodoni. Intimidasi niku intine pembodohan. Nah supaya awak dhewe iki ora kena dibodoni ya aja dadi wong bodho. Ngaten. Nah tentang penghayat, tentang bertuhan, tentang ketuhanan sakderengipun Masehi lahir, dereng wonten taun Masehi wong Jawa wis ngerti tentang bertuhan. Nah agamane wong Jawa niku nggih kapitayan niku. Agama kapitayan. Nek diri nasionalno jare kepercayaan, percaya diri. Percaya diri. Percaya nek basa Jawane kapitayan. Percaya pitaya sang yang toya. Tegese ora kena kinaya apa. Tuhan itu ora kena digambarno apa wae. Ora kena diumpamakno apa wae. Jadi percaya kepada Tuhan yang Maha Kuasa itu, Tuhan itu tidak bisa diperumpamakan apa saja.
Sang Hyang Toyo tegese ora kena disawang ngangge mripat kasat. Makanya monggo para bapak, para ibu, para kadang-kadang sedaya ingkang sami mirsani ing atur kula menika, monggo kula niki malah gadah napa nggih? Gadah karep, gadah tujuan bayang-bayangaken wong saatase kula mawon. Sing kula bayangaken ngaten. Upama donya iki ora ana perang ngono ndahne wong iku tentreme. Tak mboten enten to tiyang pengen urip susah niku mboten enten. Bangsa napa mawon, suku napa mawon, teng negara pundi mawon. Manungsa niku mboten enten atik pengen perang niku. Lah nek ora pengen perang kok iso dadi perang. Lah merga niku wonten sebagian manungsa sing dengki pengen nguasai hak milik liyan. Kok kula kuwasa teng donya ngoten pabrik senjata niki kula tutup ben gak ana perang. Apa dinggo apa gawe senjata? Mergo keyakinane wong Jawa, Mas. Mbak, Pak, Bu, wong Jawa iku duwe keyakinan. Sapa gawe bakal nganggo. Sapa gawe bakal nganggo. Gawe kursi ya bakal lungguh kursi. Gawe klambi ya bakal nganggo klambi. Apa sing digawe mesti ana kanggone. Mulane aja gawe bedil ben ora perang. Ya teknologi canggih ku aja digawe alat perang. Gawenen alat nyambut gawe. Contohnya proses produksi pangan, alat pertanian, proses iso gawe ngelola sampah. Cobi to sakniki sampah niku teng pundi-pundi numpuk. Tapi manungsa ora mikir piye prosese ngenteki sampah itu. Tambah sing akeh-akeh tambah nambahi sampah. Nah, pisan produksi alat pertanian, terus produksi bibit tanaman, pupuk tanaman. Lah niku kreatif, mboten enten wong perang. Terus produksi napa material niku pengelola sampah piye isane generasi niki mergo generasi manungsa niku tambah suwe tambah kathah. Ayo digolekno pegawean, ayo dadi wong kreatif. Mulane ayo belajar cerdas.